tahe ngono potonganmu malah dulu. Tahe sing koyo aku, Ir. Wong keprisan le. Yo ancen hawane lek saiki. Hai ku Agung. Meniamene arek ngendi kono. Apa sing dikerjain? Wis empu wong bedino pegaweane jam ayam ini pasin kerdu, mung arek nganggur. Ayo barang ya, digudu ya. Ayo. Wah, jegidek rai ini, Yon. Lah iya. Lapa ini? Yang ini, Mbok. Melok-melok. Antri-antri. Lengok tak, yuk. Musim saja ini. Pernah ini, Ir. Sama yang ini mesti Agung ini gedu. Nggak sanggup nyari nyangdi, weh. Apa sih rame? Kok ini kok lapa? Nggak ada kentang ini udan nih. Nggak ada kentang ini udan. Kon, panas kentang ini udan. Lek udan bingung golek iupan. Mah. Ndelok ya apa mah? Teblonjo main semen mah. Gak. Wis, Pak. Golek minyak goreng. Di kampung iki kae ono minyak gorenge. Ketene masak. Masak atene goreng mbek wedi. Oke, Pak. Mah, Dilok ya, Mah. Bu, panas-panas iki. Iki kono golek minyak goreng kono lho. Munggah pindho toke lho. Minyak goreng, luwe aku kate masak. Aku kit mah bengi ngempet mah. Oke, tuku minyak goreng sik kono, Pak. Mari antri minyak goreng ya. Wis golek minyak goreng sik, sampai sak oleh. Lek gak oleh, gak usah mule. Oh. Tak WA Mas Agung ah, mumpung bojoku golek minyak pasti suwe. Ndak dikongkon antri minyak goreng nang makmu. Ya dikongkon wingi. Tak tokono ning kios sebelah e, antrian cuk 2 jam, kacek 20.000. Huh, tokono opo 20.000 tuku-tukuane ning omah. Goblok kon. Kok iso goblok? Ya kaya aku tuku ndek pom. Atuh ku opo ning pom cuk? Lho, ya tuku bio solar. Weh, den pola kate ayan. Lho kok iso ayan? Wong bio solar iku ya teko kelapa sawit. Enggak kan. Lah tapi kan bedo. Wuh, digoreng, cuk. Ireng. Oh, ngono jare tiga pemuda harapan bangsa ngono ku. Wuh, suwe-suwe rempak gedhe iki mbok nggone bendina. Oh, dua pemuda. Iki tuwek. Oh, apa, Bu? Iki pemuda pisan le. Oh, tau melu sebab pemuda mesti ngene. Tapi nang ndi kon, Bu? Heh? Kate nang ndi? Kate antri minyak goreng. Iki pisan. Oh, kon bojoku le. Heh, ning iya sebelahku lho, roleh kurmian kecepetan ngewu gak ono wisan minyak goreng tak kabeh, gak wio bio solar tak sulkan ini lho, tak sulkan di gudangnya ditimbun ya rono nang gudangnya kono kono kita parani agi parano leh ono bojoku muring-muring kok anda nih goreng ambil bio solar aja kok 6 likur saya kira gondel leh bio solar 6 ewan bengong minyak ya, padahal Indonesia ini kaya ambil kelapa sawit ya. Oh, sumber kelapa sawit terbesar. Iku nak sih ya. Kero dewe selak udan aku. Lek kon ndero nutuk mikir ngono tok mu ngefong. Kayang ndi Agung ya? Empuh. Sese aku curiga ya Agung ya. Dayo. Agung lho, ben ayame ndi lho Ir. Mesti ngidul Ir. Yo mbuar ndak jelas iku pokoke. Aku curiga nyang dia, mesti gitu. Mesti aku Rene, jam ayam ini, mesti gitu lah Rai. Kan omai kan yang lor. Tadi mikir aku gunung gua no no ay. Jarno wis karep karep ya warna jelas. Ya itu barang itu Noir, toko burio. Nganggur. Yo kau no pokok ngatur no, kau. Jadi nganggur di sini gini, gue berita. Kon suudon tok on. Tak suudon lah, kan gue lihat dulu bareng-bareng kayak tok opo yang dilakukan Agung. Kan gak seudon Ir, yo. Kok nanya ngetut no? No, boleh duit aku. Apa menung ini yo? Tante ini yo. Menung ini aja nyandi. Yo. Selak ngale, gua iku mengko are kan. Tut noise. Tapi kan bener mang. Bio solar iso digawe goreng. Yo kena kudune kelapa sawit. Goblok wis lu. Kan, melbu kok. Puh, bencana iki.
Lah apa aku melbu iku? Hei, apa? Woi iku lho, anu doroku nyasar. Takon ae. Bencana iki. Berita duka iki, Bair kudu weruh iki. Ya lapo ditutup. Cek kaget uang sayang. Waduh, sampai gumpangen nawon. Iya, padha. Anu, Mahfud lho. Antri minyak goreng yo. Iya. Jarno tak kongkon golek minyak sak oleh lek gak oleh gak tau le mule. Daru aku kuwangan sayang. Golek kesempatan cek wangele kan. Iya, saiki baru aduh. Ayo ojo suwen wis sayang. Nandi? Loh, waduh masuk di ruang tamu nek yo ndek kamar ta. Saiki lho aku ngenteni paketan, paketanku wis kate teko iki. Tuku opo sih sayang? Tuku opo? OTW. Wah, iki teman iki berita duka le. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sopo mati? Kabupaten. Utake Agung mati saiki. Lho, kok iso? Aku nduga mulai wingi kowe. Aku bakalan ya ngono. Ayo pikiran, lapo namae Mahfud, Mahfud tidak ono, dhek menjero mae. Kan bojone. Agung iki namae Mahfud berarti. Nyame Mahfud melbu karo bojone. Ayo pikiran, lapo ning jero mae. Lah kan Mahfud rono sik tas. Lah iya, kan aku mesti jam ayam ini ir ngidul. Ya ojo udon le, paling yo Agung anu ngewangi bojone Mahfud. Ngewangi opo, Cuk? Ya menawa mijeti bojone Mahfud. Oh iya yo. Loh, loh. Mijeti. Lah kan gak beres berarti. Lah iki pikiran. Ayo wis, pikiran. Di video wae kok viral iki, viral. Yo kok ndak ono bukti ngono dikira lambe turah kok. Iku anu iya. Kamu lo tambah sibun sayang yo. Masa? Iya. Wah, pinter sekali Mahfud ngerumat itu. Gemes aku rek. Ayo sayang, ojo paketan itu tuh ditutun di takono. Tewe, wesan cedek. Mari kita ko paling. Waduh. Ah, iku paketku. Oh iya. Coba yang jemput nang. Tak jemput nang yo. Iya. Ayo, ketemu nanti kan, yo. Opo. Wong jare mule mau. Aku ndandani kulkas. Kulkas anget. Wah, dia ono parastamol. Itu mesikom iku. Wis mari aku mari ngaten. Kayane dia yo jelasno, Gong. Mule-mule. Loh, loh, loh. Ora ndak. Ndak jelas, Ir. Iya. Alah, ndak tepat. Mbak. Ayo. Ayo. Lapor sampean. Ambil Agung. Apa? Ya ojo ngono, Mbak. Ojo ambil Agung. Ngaku sae, Mbak, lek berbuat yo berbuat, Mbak. Mending ambil aku. Wah, aku awakmu. Aku nak nang kulkas. Iya. Mulai kapan? Mulai kapan Agung iso nyervis kulkas? Mulai nang kompor gas ae LPG ndak iso. Iya. Iki, iya. Ya pikir. Sakno, Mbak. Sakno, Mbak. Wong Agung yo ngono ndak di utak, Cuk. Goblok. Masih aku ya kan kepingin. Matamu. Wes ae wes. Iya. Iki Mahfud daru lho, Mbak. Iya. Rahasia no. Nang nang kulkas tok kok. Saya enggak viral lah memang, Mbak. Baiknya ngaku ndak popo nyang aku tok, Mbak. Iru iru. Assalamualaikum. Selamat, selamat. Mas Agung mau alasan ngenak nang kulkas. Padahal aku kan gak duwe kulkas. Jen pinter wong iku alasane. Laki-laki kusul mbek Bakir pengesru. Kan dadi ndak situ tak wae sayang dia iki morek. Cuk, cuk. Wah, iya. Telepon saya ya apa? Halo, Yang. Ya apa sayang? Aman ya? Oh, aman wis. Mong tak waras sampean ndak no kulkas. Waduh eman sayang. Ndak situ klik wis awake dhewe. Gara-gara iku bedes-bedes iku mau. Padahal bojomu lho Mahfud lho antri minyak suwe. Waduh, wayahe uklik iki mau. Ya wis, mene tak kabari mene yo lek aman sampean rene wis. Kesuk iya iya, kesuk mana ya? Jok lali lho sayang, sayang Tia. Ya wis, kesuk ya. Yes. Oke. Sing penting kesuk mana? Kudu lebih rapi. Bahaya, bahaya lagi, wis bahaya. Nemen, Ir.
Kok iso yo notok yo utek Agung lho nyang bisa kita. Ya mosok yo. Agung iki iso menekno kulkas. Ya makane iku Ir. Agung iku asine kekurangane mek sijir. Apa? Dari kelebihan. Mosok ate ayo pikiran saiki le. Pasang LPG lho ndak iso. Ngene yo. Saya kira apa namanya Mahfud-Mahfudnya tidak ono. Lah yo kan mang alasan benek no kulkas. Mulai kapan iso benek no? Beres sih. Aku tetap curiga. Ah, iki taruh ono opo sih ra? Iya. Aku kate yo. Alasane ono ae tapi arek iku rek. Saken Mahfud aku ulang ngene iki. Dak tego aku yo iki. Golek minyak ndak nemu kon. Wis. Kon saiki aja omong minyak. Pikiran bojomu. Apa bojoku? Bahaya iki wis. Wuh. Kena kok lek ngomong. Jelaskan. Ndak nutuk aku, Cuk, katanya jelasno, Cuk, kon ae ndeng. Kon sok gawe. Ana Agung karo bojomu berduaan di omahmu. Hmm. Ojo gawe omong kon. Gak gawe omong. Ngene iki. Arek luru saksi. Kon ndak ngrekam, Mang? Hah? Lali yo. Apa iku gejek le entek tokene, Cuk. Mati. Kon tak tapuk sandal kon lulurun. Kon ojo ngedu aku mbek Agung kon. Lah. Lah opo? Lah opo aku ngedu, Fut? Tak ketoki ambek mata telanjang. Dan wis kon paling ketok-ketoken won. Lah, ketok-ketok. Ya Allah, Fut. Bapak wis sing penting kene wis ngandani yo. Jangan mah ketok dhewe le. Mosok sih aku ngambil bojoku. Tapi ndak salah sih. Tak selidiki dhewe wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma. Iya, Pak. Mau no kancaku mrene ta? Kau no iki. Sopo kanca sampean? Ndak menawa Agung menawa liat kene. Oh iya. Aku mek liwat tok iku mau. Nyopo aku diluk. Iya. Temu aku mandi kono. Anu, Ma. Minyak. Apa? Lah iya kok ngomong iku aku. Minyak goreng iki kentekan tuas antri aku mah. Aduh. Iya kok mah. Antri ya tau. Wis antri tau terus kentekan tiba pas wayahe aku ngarepku wong kari wong telu lho. Entek. Aduh wis. Oh iya mah. Aku nggo bengi kudu budalan Semarang. Sesuk isuk ana penggawean nek ana. Paling ndak kurang dino aku di Semarang. Oh kok suwe sepa wis minyak goreng ga ono sampean tinggal nang Semarang. Ya sabar mah jenenge penggawean tuntutan pekerjaan. Kan mek rong dino tok. Duh ka suwe rek, rong dino iku suwe lho, Pak. Oh. Ngono sampean mek rong dino ae ka. Ayo wis. Aku njaluk sangu. Ayo. Timbang aku ngudi Semarang golek ciplek. Ayo. Mek dilut. Telepon Mas Agung. Ono apa sayang dia iki? Halo? Halo. Yang mene rene yo isuk. Soale Mas Mahfud nang gee Semarang rong dino. Lu ngorong dino? Nang Semarang. Waduh. Kok ndak setahun ae sayang dia. Warano jok mule wis Mahfud. Iya. Heeh. Oke. Tak enteni ya. Telepon siapa, Mah? Minyak goreng online. Oh. Mas. Kurang ya, Maya. Mesti diluk.
Yo, makanya aku mah aku nyari sepuro kekeselan aku paling tiwas. Mari antri minyak goreng suwi mau lo panasan mah tiwas semangat-semangat mek dilu mari ngene pijet bekam selakangan terus bubuk besok tempur wis. Sayang. Sayang. Aduh, suwene rek. Waduh. Suwene rek buka noe rek. Aduh. Untung ana uang blas sayang. Saman lapo nggo tas? Loh kan aku nginep sayang. 2 hari. Oh iya saman dinter. Aduh, kamu kok koyo Nogosari dikonceki ngene sih. Aduh. Tak kagak aku sayang. Kemarin ngisuk wis tangi. Yo ngene bendina aku ngenterno ibuku nang pasar. Abang mulai ketok Mahfud ta? Iya. Biasane ngene iki wis nyusul nang omah lho. Guga-guga ngejak ngopi. Nandi yo. Apa jojo? Mari kedaden niku apa tukaran arek luru kuwi? Wah, rongsok. Arek pegatan. Makane kok ndak haru delok. Tak bonda, sambangi lih akan lih. Duh, dipuru lih. Akan lih tadi rondo. Apa ni tadi rondo? Kon katanya nyambangi Mahfud apa bujoni dia lih. Pegatan kan tadi ni rondo lih Mahfud. Eh, bujoni Mahfud. Lah terus mari kono. Kau gelem? Ya kau dah gelem? Ya gel, ya gelem. Oh, copot dah gelem bek bujoni Mahfud lih. Kon jadi bayang aneh-aneh. Ya, ya ceparan ni. Anakku sok putih kau. Parah saya kita. Besok ah. Kerwata aja kir, yo. Ayo, pola rondo ir. Lo, turung, jaluk kopi yo, namanya Mahfud. Oh, alibi ya. Mulai wingin, ndak situ-situ. Ayo, ndang cepetan. Si, aku tini yang melicu si. Lo, napa sih sayang tiara? Ya samen kati gak mangan nah. Oh yo yo. Kok masak? Mangan, mangan berbuat yo, enak wis yo. Gemesal. Si yo, mari ki. Ojo susuin lo sayangnya. Aku sudah tahan dong. Ya? Ya, aku tak nang mlijo sik ya. Yo, aja susu wis. Ya. Aduh. Mahfud kletek ndak ngatasi. Hah? Mulane golek aku tok sayang dia iki. Waduh, ana Pak Ira mbek koslo rek. Waduh. Loh, sayang, cari yang licu. Cepet. Loh, apa sayang? Anak kamar. Apa? Anak koslo mbak Pak Ir. Loh, waduh, gawat. Koslo. Mati kon. Mana-mana beda sih kurek. Aduh, sayang. Aku ndek ini, sayang. Ya, sama ndek ini, ayo. Di kamar, singgitan, ojok metu-metu. Waduh, iya, sayang. Aduh. Tuh. Jangkrik. Mesti koslo Pak Ir menel. Orang ngajar, lor. Mahfud, datuk kan deh. Assalamualaikum. Mahfud. Mahfud. Kopi. Turu paling leh yang ini cok. Mosok sawan kok. Loh, ikut bojone. Oh. Mahfud mau bojone? Bojone Mahfud. Mau sair? Oh. Enak Mahfud tuh lah regio. Macam macam sangan. Anu, Mahfud, ono mbak? Iya. Ono. Nang loh. Semarang. Kapan budal? Wingi budal. Oh, sembarang lungo dek de. Nginep. Heeh, rong dino. Wah, enak ya. Acara apa ya? Ono kerjoan. Walah, ongkep kok ir. Yo sakjane aku kate ngejak ngopi, maaf sih, tapi yo lek ndak ono aku njaluk kopi. Kopi ning kene. Susu. Enak, Mbak. Enak kopi ning loh, susu tok. Iya. Kaono kuloi. Ya udah apa-apa susu tok wis. Arep kene. Kaono. Lamaran gak apa-apa. Kaono. Entek kabeh wis entek. Ya banyu-banyu anget gak apa-apa, Mbak. Meres dhewe gak apa-apa, Ir. Heeh. Kaono. Ngono e Pak Ir mbek kusul.
cek suwe ini rek sayangku rek. Selanda kuat tadi kecil ini. Suwe rek sayang dia rek. Kon saiki ketemu metu. Loh, kon te lapo kon? Loh, iki Fut. Dandane kon bojomu. Iki alat-alat Fut. Iki grendele rusak Fut. Ndak, long lawang sing ndak popo. Sik. Terus. Ayo kon. Sik. Tur, iki tak tepi. Aduh terus. Fut. Aduh Fut. Sik Fut. Iki delokne. Grendele rusak iki lho. Kan ndak percaya delok sik, delokne. Tak jelas no. Iki kan lo rusak yo. Kan tak kena Fut. Cilaka konangan. Jancuk Mahfud jare nang Semarang. Kok tak buacok oleh saiki Gung. Lho. Ndak iso wis Agung ketemu Seriko. Lho, sik go ngoceki nyari go. Nang Semarang. Aku sengaja jebak gawe jebak Agung iki lho. Kan yo. Oh. Pager mangan tanduran yo Agung iki. Kepoe kok tetep mau nyang ndi, Gung? Ampun, tak mulai nang memang tua ku ae wis. Oh, kok lek teko mangan tandure kancane kon. Ayo. Teko nang kancane kon. Eko. Halo dulur Ruwet. Suwun ya wis nonton video Ruwet TV. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Suwun.